Yo kanggo mecah spining swasana larase diwalik laras pelok kaya ngapa ya lagune aja dipleroki ngurmati Mbak Apri Mbak Mimin Kulatri jumeneng kaya ngapa yo dados yo. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapri banding katimu kok ya sing eling aku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kapri banding katimu kok ya sing eling Lujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Ajeng ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Dan wah bareng Mbak Apri rawuh ning kene jan ketok lihat cantik le dandang ayu dipol-polke sanajan para warga ing Ngemplak menika ingkang diantu-antu Mbak Apri nggih. Lah nggih ngoten lah nggih sing diantu-antu kula wong sinden. Dasare yo ayu. Ayu. Lencir kuning. Lencir kuning. Wedok. Ora sinden lanange nggo apa? Patenono ae. Panjenengan nek ngendika mbok nggih berdasarkan fakta. Mbak Limbuk karo Apri iki wis tidak jempol berdasarkan fakta kok sing ditenggo warga Ngemplak niku Mbak Apri sing ayu, sing enom, sing molek. Oh panitia lho sing wonten istana kula. Pak Dul. Terus Tole Iksan, terus Nduk Naomi. Naomi to, Purnomo. Lah iya. Lah iya. Nang omahku ngene iki, anu, Pak mungkin apa warga Ngemplak mboten bosen? Mboten sing diantu-antu niku jenengan. Ning kula beda kalih tahun wingi lho. Pipan lho Pak dalange ra nyuwun mundak kok nyuwun mundak. Tahun wingi sedasa niki 12 nggih aku ya ngono ku ya jenenge. Langsung dioke. Rolasi mulai ra nggondas ya. Rasa golek amane ae. Matur sembah nuwun saged sowan malih wonten Ngemplak menika. Pancen saben-saben sowan wonten Ngemplak niku bungah raosipun. Penonton oke ya, No. Kang mirsani berjubel ngantos mergi-mergi. Terus UMKM ya paribasane menggeliat to. Lagi arep mlebu pun dirubung ibu-ibu ngajak foto. Gek le foto ki do mepet-mepet apa do ora ngerti nek aku ki lanang aku ya. Ra ya jak fungsi to kacukmu Senengane. Lho nyatane lah Ibu, anu Mbak Mimi nek tengen TV kasih asline ayu asline nggih. Nggih aku nek Mbak Mimi iki alami kok nek Mbak Apri kan suntik putih dadi beda. Nek Mbak Mimin niku alami. Alami niki mergo air wudu. Nggih nek niku mergo skincare nggih benten. Skincare ki nek dedet ya putih, nek ra dedet ya iteng dongos-dongos. Lah nek aku suntik putih mbak kowe ya suntik rabies ngono kok senengane. Ngaturke minal aidin kagem warga Ngemplak. Nggih, ngaturaken minal aidin Sugeng Riyadi kagem warga Ngemplak.
sak kathahipun lepat kawula nyuwun pangapunten. Nggih, mbok pilih ucap kula seklimah lampah kula setindak ingkang boten meranani penggalipun warga ngemplak sadonipun sesrawungan kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sak sampunipun ngadani acara iki ya tasakuran nggih tasakuran ugi halal bihalal. Mau ikrar halal bihalal ya wis diaturke. Mugi sak sampun ngadani acara tasakuran menika sedaya pinaringan sehat wal afiat. Nggih. Rezekine berkalan barokah. Amin. Sing wingi rada ora beneran sindir-sindiran karo tangga teparo melalui WA, melalui apa ngendikan wis ora ono sindir-sindiran, mergo sepenting guyub rukun. Sing wingi karo garwane selimputan, duit ora keke garwane saiki sok glogok karo garwane tanpa Kok malah miso-miso to? glogok udu glogok, glogok. Sok glogok iki kabeh ora selimputan. Mas dicetak. Aku senengane Jenenge mancing aja. wah jenenge wong. Lho tahun iki luar biasa lho, Le. Saiki ada door prize. Ada door prize kok di ade bantu Diaturke. pembagian door prize nanti. Iya. Setelah satu lagi kok pembagian door prize bantu kadang-kadang panitia. Betul sekali. Lho jenak ibu-ibu le mirsani adik-adik ya rung bobok lah. Nyawang Bude Mimin le. Heeh. So nek tetak tanggapke Bude Mimin ngono ya le. Nek Bude. Kakung kok Bude. Mbah Kakung ngono. kayak yogane nom kabeh aku seneng. Wah. Semangat lho jenenge semangat. Seneng ki seneng srawung ngono lho. Arek betah vitamin ya niku. Lanjut. Ning dadak ngajari kesuwen ayo beri lah gambri. Sing ketok kucem ki gur siji. Apa? Le Apa? nyaron mburi ngarep bonang lho. Oh, oke, letek dhewe mana. Maksudnya usia tidak bisa dibohong ya nek usia iso dianu ya. Kadang yen sewu. Wonge jek ana to, wonge ora ganteng, ning disawang nyenengke. Ora terlalu cantik, tapi disawang nyenengke. Nek kuwi iki jane wonge ya standar to, tapi kok kita kucem apa anu aurane negatif bisa jadi. Mula pikiran yang bersih itu membawa aura iki ya niki tontonan ya tuntunan lho menika Mbak Liyo Mak Cange. Ciri-ciri penghuni surga. Oh, penting, penting, Penghuni penting. surga. Satu, dilihat menyenangkan. Ora masalah ayu, ora masalah bagus. Ning disawangi aurane menyenangkan. Sumunar, aurane positif. Kondisi diam tapi aurane menyenangkan. Nyenengke, cahyane nyenengke. Nek jenengan mirsani piyai kok cahyane nyenengke, mbuh wong duwe, mbuh wong ra duwe, mbuh wong pinter, mbuh wong bodho kok jeneng ketemu kae kok adem ya, ayem. Itu penghuni surga. Ya, terus Nomor loro, lomo. Lomo. Rungokno lomo. Lho, bukan Mas duntal dhewe ra anu kok dikek-kek wong lho. Omongan itu ada doa lho. Bukan masalah besar kecilnya tapi disempatkan. Nomor loro lomo, Ces. terus Sing nomor telu tidak gampang marah utawa emosi. Sabar. Nah, sabar. Menikah ciri-ciri penghuni surga dan tiga-tiganya masuk di saya semua. alah telek. Apa? Ora urus. Ora sekarepmu. Neng pancen leres ngendikane Mbak Mimin menika pancen leres. Jadi diudi nggih menika. Nggih menika mbok sak klimah niki ya kawruh jero tenan iki. Lho menika tausiah kok. Nggih. Saking panjenenganipun Gosukimin. Gosukimen. Nggih, Kalih. Pamong. Pamong ditahan apa, Pak, Ces? Rengeng-rengeng. Nggih. Apa ki mau lali janjine napa-napa niku. Nggih, derek Melalui sing janjine ben dina, wis pesen Oh, janjine dina. aku Oh, ya ya, Allah. Mbak. Dina ki pindah pengging kok Mas saiki. Nggih, Pak dipun aturaken monggo ya. Selendro, suarane sayang. Mas Selendro ae Selendro. le, selendro. Nih. Soale Bude Mimin mau latihane sore mau selendro le. Ah. Ya. Ngetoke anu suara Mas. Enggak. Hajat turu. Ora duwe. Oh, ora duwe. Sore kaki. Anak tiba ngangang jagat.
Coba Mbak Mimin. Kula? Ana ya wetoke jarine pujukan gurune para pesinden. Aji, budhe sawangan le nyuwun ya, Ji. Ji, pakmu gede sawangan sih. Masa budhe kok gede. Nyangken bakar kencang nahane Cengkoke. Jeneng ini cengkok napa Mbak Mbak Pri? Niki cengkok jare sendal pancing. Sendal pancing. Ning hawane kok kudu mbalang sendal jepit. Cara wong mati iki anu gotrine kok gotrine. Lah iki pas laras dulu. Ayo coba. Kowe sinden senior, sinden mumpuni, mesti suaramu gali-gali. Sing jedar ki ya putrane Pak. Ya, Sing nomor 2. Iki sing pacare Dina kuwi. Oh. Ayo. Coba angkat suara. Sinden kudu ngati-ati. Ayo be. Nyuwara apa-apa ki kudu ditata supaya iso nyandak karo tilarase. Aja ngepal kowe. Men bener karo larasane hati-hati. Kok ya hati-hati no totalitas. Aja gampang kegiwang. Heeh. Wis Ngrungokke larasan. Pun mang nyuwara dhewe mawon, Mbak. Wong bawa kok wong lelaku ngono ngentek nyendal-nyendal. Karaktere ngene. Bayangke bebeke Pak Didarman. Sinden ki duwe ciri khas dhewe-dhewe kok. Lah niki kasih mboten enter sing enten cirine kok. Bintang tamu wae. Sandang. Sandang kelawan pahangan Yaiku bagian nipun wong melek sabarna rima tibane apa nak? Batur apa Mbak Amri? Rengu. Oh iya. Rengu lho lek udu kewan lho. Kuwi temu. Kuwi temu. Kewan sing sok ndelik kuwi ya, Nak. Delik kono apa? Anu nggih, nggih. Mengke kula fotoke Ya nudel. padatane ten pundi ya. Heeh. Yo, ngono. Ing mongko prasetyaku nadyan geger balik waktu boten badhe rindu nanging kok ngene kadung ngurine apa ya titik jodone Dasar sautama kaya ngeteni kumambang ing selangit dadine ranteng-ranteng kayati sejawing Mekasan kontrak kebablas ki sragen. Iya, dijengkangke ya, Mas. Mangga.
Apik. Kowe rapisan rapi dulu ganggu. Kok Nek ganggu? kira-kira grunan gabung duo sindane golek rombongan liya hae gawe grup dhewe kok. Angger Mbak Yunar Nimoro diganggu, arep bawa diganggu. Biasa. Arep cerita diganggu. Sak profesi ngoten niku Mbak Mimin. Nek kira-kira grunan Oh, kowe oke. iki sutik karo golek rombongan Iya. liya. Sing rene wis nyemplok saka aku golek. Iya, sesuk Naomi arep tak dandani. Iya. Sinten? Mas Purnomo. Ono. Sakmene. Iya. Ono. Ora kok sinden bintang tamu kok le. Iya. Ya jenenge- Kok ngono kok 20 yuta. Menungsa kanggonan lali, luput, ino, salah. Nek nglenggane sebagai manusia ya ngono kuwi. Ning aku seneng lho mlebu kene mau. Apa? Enek cah cilik-cilik. Lho nek iki wedok kae mau kowe. Anake sapa tak jake gelut bapakne. Apa nyalake cah cilik ya ora wani. Anake sapa bapakne tak tantangi gelut. Aku lagi mlebu. Lho nek iki wedok nek kae mau. Wedok. Pateni ding. Bocahe diduduhno. Tak sangonane. Arep ngerti Mbak Mimin. Sing anu mau Pak Dul piyambak kok. Oh, Pak Dul. Pak Dul kok panitia kok bocah. Ayo busuk. Busuk. Busuk kimen iki Oh lho. iya. Akeh kang wis kalaban anggar katresnan yo lali bebrayan balik njur aku wis kadung kasluruh atiku mung tansah Semangka laras. akeh kang wis kalaban mangumbet. Ilang. Stop. Ilang. Stop. Stop. Kok sik masang tak nyen pirsa. Ngapa lo? Dek pertama mau pikirku oh garapan. Iki ngetes kemampuanku, talentaku, kreativitasku sejauh mana. Heeh. Bareng pas Apri kok penak. Kok aku kaya bedok pitik. Kok kaya nguyak-uyak maling. Kowe ngisi aku, ngino aku, ngremehke aku. Kamu tulis nggon pamflet iki gue star.
gue Stari bintang tamu. Lah sing ngarani ya kowe omong tamu ya sapa? Kok dibedak-bedake. Ayu yo ayu aku. Wasis yo wasis aku. Kenes yo kenes aku. Perawan yo perawan aku. Kok karo coro iki kok belani coro. Lah aku apa aku meneng ae kok. Pas kowe kok penak runtut bareng aku kok kaya wong kotekan. Ya tak ana kanca-kanca. Kaya wong rondo. Lah kowe karepmu piye? Sing kompak jreng. Oh jere. Akeh kanggo skal bareng jreng. Bareng tuh. Akeh kanggo skalek. Lho piye ta? Permintaanmu ki piye? Gunane gamelan hebat iku blangkrah apa? Gamelane ditabuh. Sabar. Atiku arep ana sujak ning kene ora pindah. Sabar ya. Gamelane ditutuk bareng ya, Cah. Iya, tutuk bareng. Ngomong. Ya, Digatekke dawe Mbak Mimin. nganggo dadi Iya, ning iya. sing on tempo. Heeh. Mudeng to kowe cah sekolah mahasiswa to. Nek kronco kae lebek. Wah. Musik berbunyi, vokal baru masuk. Dadi kesane koyo nelat-nelat kae nek keroncong. Nek iki staccato, tek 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 tek, on tempo. Oke. Gamelan karo latiku bareng, on tempo. Enggak ada pengulangan, no repeat again. Ya. Wah. Lha bapak ibu menawa badhe pergi ngeten iki. On tempo. Oh, digatekke. Akeh kan wis kalekkan. Innallaha ma'asobirin ya Allah. Lah piye lho? Jare iringane tek tek tek. Piye to, Mek? Nganggo gamelan ora nganggo contong. Gamelan. Gusti Allah kok ngomong cingur ngono ya istirah. Kowe kok nek gur nesu-nesu dibedhel telakmu karo Pak Polisi lho. Sing penak Mas rodok nglenteh ya sesuai usia 50 tahun. Alon. Ya alon ya, Cah. Akeh kang bos Aku apa? Ana iki. Kowe arep nang ndi? Lek, kowe arep nang ndi? Pak Dul, Pak Lurah, sedaya panitia gandeng dasarnya pun dilunasi. Ini bukan masalah soal uang. Nek gambuh rasane duwito sithik tetep mangkat. Nek ini soal harga diri. Kowe arep Kula nang ndi? dipermalukan. Terus kowe nang ndi? Mulih Nek mulai mulia neng kowe melek ki tasku. wong nesu ki wuta ora apa. Kok mbok tase kancane. Banget. Ini harga diri loh, Pak. Nggih. Dibayar sithik ning atine ayem, cocok gambuh rasane ora masalah. Lho, Jon. Dibayar kan diwirang-wirangke. Bapak. Aku nek nesu ngene iki mana hadap kok. Bojone kanca bareng tak dahar apa-apa. Wis kene, sing tembungmu karo kanca-kanca ki ya sing pernah, sing apik, ngono lho. Tak dedel ayune. Oh, Nek nek nanti ring, macem-macem tak ambung sapa sing mulayang. Biasanya nggak tak ngambung aku bayar lho iki malah tuh, tak gratis ke tak sedekahke. Kowe gur nesu-nesu susumu mah metu. Dosa apa ini? Dosa kowe ae sedulur. Lah salah nesu-nesu ae kok. Nah, Ya Allah. 20 juta. Lah kan makane ya. aja. Wis ketok ke Nmax. Kok ngetian. Oh alah. Berarti sebenarnya iki nggo pembelajaran nggo ibu-ibu. Oh, Mbak Min kae anu ya jane biasa kita seksi ya. Berarti
Piyai putri anggere ngadi salira ngadi busana diterke ya ketok cantik. Ya cantik kok. Oh nek klambine ngene iki jilbabe kok ngene ya, oh sandale ngene. Oh nek kulite rada ireng ki wedake ngene, lipstike ngene dadi menyesuaikan, bukan merubah tapi memperbaiki. Lho ngono aja. Lah kowe pupuran kok malah kelawur. Lah iki nggo membentengi kok. Nek rae ku elek kan lawan jenis ora sayang karo aku, ora cinta, ora terganggu, kehormatanku terjaga. Mbok kelingan nek ditampirke ning bak terka. Dingek. Ayo Ayo. bacetno Ayo, kok piye. saiki golek kanu kan duprese. Sampun Mbak Limbo macangi. Menika wancinipun Doorpress. Monggo panitia. Monggo panitia kasuwun maju. Doorpressipun menapa rumen kang dibagikan ngoten Mas. Yes. Iki engko Pak Lurah ya kasuwun minggah panggung lho, Le. Oh, nggih. Sinoso kala sambung sambutan Pak Lurah kala Wong teng dalem lho wis karaokean terus. Nggih, monggo. Monggo panitia. Monggo pindanipun Bapak Eko konter. Penukaran voucher kalian Bapak Eko konter ya. Monggo Pak, tindak Ya, Pak mriki. Dul piyambak. Diapet dredeg tenan iki aku. Nggih, Pak. Ya. Nggih. Jupuk ame kali. Nah. Niki mau ngeten Mbak Apri. Pripun Pak Eko? Pak Eko iki. Pak Dul. Pak Dul. Pak Dul sing Iki gandeng aku ora kenal karo Mbak Apri ya. Kenal karo Mbak Mimin ya. saya tidak Mbak Mimin. buku beliau 2 tahun berturut-turut kepareng rawuh ten sudung Lah kula. jenengan niku mriki kalih mlandang niku rak caket mlandang kok dadak teng Karang Nongko. Lah Pak Dul ngerti nek kowe wanita penggoda. Ya aku kan wonge tertib. Padune wis suwek. Mboten niki matur anu. Pripun Pak? Mbak niku pun diumumke Nggih. Menapa? nek Mbak Mimin niku Nggih. ayu Ayu nggih. Nggih, Pak. Nggih. terus Terus Mbak Apri mboten ayu. nek Mbak Apri niku bagus. Oh Mbak Apri bagus. Mbak Mimin ayu. Ayu. Lah, Ngeten, mengke enten lanjute. Terus Nek pengen duit 50.000 tenggen kerdus ngoten. oh alah. Ngoten niku. Nek pengen duit 50.000, nek Mbak Mimin ayu, Mbak Apri bagus, nek pengen duit 50.000 ten nggen kerdus. Oh. Pramila nyuwun sewu niku wau tenggen kerdus enten amplope. Nggih. Ning amplop nggih dadi tentu enten artone. Oh ngaten. Dados mengke nek umpami sing teng jero amplop niku enten tulisane Arto. Nggih. Mangke saged dimintoke tenggene Mas Eko. Oh ngaten. monggo dicek kerdusipun kiambak-kiambak Bapak Ibu. Kerdusnya pun ditokke nggih Mbak Mimin niku wau. Niki wau. Mbak Mimin kerdusnya pun ditokke to niku wau. Wedhuse mboten Kerdusnya ditokke. Ning ngeten nyuwun sewu aku Nggih. nyatane ya seneng karo Mbak Mimin. Nggih. Matur nuwun. Muga-muga nek kala wingi kula sowan niku ngeten. Rega apa-apa mundak lho Pak Dul. Iki mundak ana sak ikhlase. Lah Mbak Bona kula niku ngelem karo Mbak Mimin Ayu kasida mundak. Oh ngoten. Ngoten nggih. Kaya panitia kok ya. Setuju nggih kadose nggih. Mengki anu Mas Iksan kadose undakane mboten disuwun. Ngoten niki nyuwun sewu mangke saged penukaran kalih Mas Eko. Nggih. Terus niki mangke sing khusus saking panitia. Nggih. Sing khusus saking Pak Lurah kalih anu kula mboten saged matur. Oh, ngaten. Ngoten. Nggih. Tur basa saking Pak Lurah kalih Niki Mbah Juwanti sinten pun pikantuk. derek. Oh ngoten. Nggih. Ah khususnya Pak Dejuwanti lah gendeng niku bakul kula. Niku nyuwun sewu mengke penukarane jeng-jeng joli pohong ngoten nggih. Ngoten nggih Pak Dejuwanti nggih. Nggih ngoten niki pengumuman cegedhek mawon. Nggih, Pak. Tinggalane mengke tak titipke Mbak Apri mawon. Oh, nggih. Mbak Mimin oh ngoten nggih. Matur nuwun. Lah menika mawon door pressipun.
Sampun. Nami nggih. ngoten mawon. Tugasipun wonten sak jeroning kerdus. Kerdus. menika. Ingkang wonten seratanipun mangke saged mungguhi panitia sesuai dengan rupiahipun nggih. Nggih. Nek rupiahe 10.000 ya itu 10.000. Nek rupiahe 50.000 nggih 50.000. 50.000. Rupiahe 100.000 nggih 100.000. Ngoten to, oh nggih. Nek mboten tentu jero amplop niku Mesti enten, oh nggih, nggih. Lho budalang pikantuk 3.000. Oh 20.000. 20.000. Itu kula coman ya kena. Mangke Pak Eko lenggahe wonten pundi kan sanipun mendekat Pak Eko ngoten nggih. Nah. Nggih. Nggih. Kangge mecah sepining swasana menika pindhanipun Bapak Lurah kasuwun Pak Lurah. rawuh minggah wonten manggung. Nggih, sepatipun rencang-rencang. Yo monggo srepek Mataram Co. Yo dijelehke sik. Duduk. Ini cipiki kali ini kan aman. Aman mboten bakal meteng kok. Nek kali budhe mimin ya aman lho Pak Lurah. Bahaya rada. Bahaya niku kok jenggote dereng dikerok. Nggih. Ini lho sing dalu Mbak Apri. Nggih, Pak. Mbak Mimin. Nggih, lajeng dalu, matur Pak nuwun. Lurah. Dalu niki pun kersa rawuh dateng ngemplak malih. Nggih. Pun niki kon ngopo aku munggah. Mirsani penonton Iya, yang Pak luar Dalang. biasa. Bener nggih. Kenake, Pak Dalang, Pak ya? Penggali. Nggih, jenengan tanjake ingkang wingi karaoke kalih Pak RW. Kayak anu. Bar mbokernan dokon anu. Kowe leli gak kene kudu nyanyi. Aku lho ora iso nyanyi kok. Daripada gabut nggih Pak. Nah. Nggih, mau ngancani ya kadang-kadang kedah ngoten ngempiangi warga Nggih. kegiatan apa kemawon sesekali. Nggih. Nek napa jenenge iso ajar-ajar kalih warga insyaallah mungkin keluhan-keluhan warga menika saged mangertosi. Pendekatan Kula ten ngemplak warga ngemplak niki alhamdulillah nggih kula nggih remen sedaya warga ngemplak menika terdiri dari 2 RW 7 RT menika ketinggal guyubipun Nggih. ngantos nggih ketinggal kompakipun nggih nyatane sedaya do madhep rene dadi kompak kabeh. Nggih pun mugi-mugi nggih sepindah malih warga masyarakat Kemplak menika tansah pinaringan kesehatan samudayanipun Amin. paring Amin, kalusungan nggih idinipun mekaten lajeng napa untuk kegiatan ringgitan mugi-mugi tahun ngarep kita ya Pak Duli terus semangat dan kawan-kawan ya. Wes setiap tahun menika badhe dipun wontenaken ringgitan. Nggih. Dadi nek gelagah menika kalebet napa nggih? Sami taksih menjunjung tinggi tradisi nggih budaya Jawa. Dadi napa ingkang adiluhung ringgit wacucal niki ten Kemplak wonten ten Banyumalang Dukuh Karangsalam Glagah nggih. Dadi memang ringgitan menika sudah menjadi bagian dari kehidupan masyarakat wonten ing Desa Glagah. Mugi-mugi saged lestantun samudyan. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo Pak, ngaturken apa Pak? Apa ngaturke ya Dangdut, donga dangdut. Dangdut mboten napa-napa, Pak. ora iso kula nyanyi. Pepareng. Lah Dangdut Nggih, nggih, Pareng. kula nyanyi ndak anu, angine teko meneh ra malah murak-marik. Nggih, pun anu mawon niki Request napa nggih masyarakat? request lagu mawon niki lagu lawas nggih. Nggih. saking Kenapa Pak? Bu Hajah Waljinah. Nggih, niku ndebenan kondang lagu langgam napa lagu nika? Walang Kekek. Oh, walang. Walang Kekek. Oh, nggih. Menika Ratu Walang kersane masyarakat nek sing sepuh-sepuh kula yakin sampun mangertos. Waljinah niku piyayine Maestro. pundi? Maestro keroncong salah satu maestro keroncong nggih Indonesia. Nggih niku ingkang piyanten putri nggih menika gadah lagu Walang Kekek jaman nek sing sepuh-sepuh apa nek nom-noman ra ngerti. Saiki mudenge mung apa sing nom-nom lagu-lagu dangdut koplo ya, Nah, campur nggih. sari. Tunggal ya, Eka, koplo, ah, Dino. apa nih? Bokong semok. Bokong semok. Nggih niku nggih nyuwun tulung mangke menawi saged pun aturke Inggih, Pak. lagu Walang Kekek menika kagem sedaya warga masyarakat Ngemplak lan Glagah umumipun lan sedaya pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten ing dalu menika.
mugi kerawan panjenengan ya menika dados donga supados glagah tansah pinaringan aman lancar ya samudayanipun dipun paringi kawilujengan. Pun ngoten intine ngaten. Nggih, jenengan lajengaken dipun sami gegojekan mugi-mugi masyarakat saged keperanan samudayanipun. Nggih, matur nuwun, Pak. Iya, Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Sebenarnya ya, Pak. Walang kekek lah. Lah jenengan iku dadak repot-repot niku lho senamung jenengan pun kersa minggah niku kula pun remen sanget kok lho. Amin, sembahyang ya Pak. Nggih. Lho alah. Nyalek ki seka nggone Pak Lurah. Diparingi bebingah saweran 200.000. Ki ditujokke kanggo kowe. Iya, Kon nggo tuku kotang. Wis jamur ki mamer bone ya. Sok nggo ngadahi cengel. Ya ngersake walang kekek nggo diaturke. Walang kekek. Ya. Diaturke saiki monggo, Mbak. Sak menika mboten apa-apa. Oh, sak menika ya. Yo, Mas. Dong. Ayo. Jumangkah grup. Matur sembah nuwun, walang kekek sampun dipunaturaken. Sampun disarati nggih Pak Lurah. Nggih, ya. Ya saiki kanggo anu gilirane penyanyine to. Sinden mboten menika sinden sedaya menika. Ah, sinden kok jek enom-enom lho. Ya, saiki gilirane Mbak Niken Salindri. Monggo, Mas Picul sepote kaya ngapa? Ya, aku tak. Ya, yo. Monggo diaturke. Yo.
Tambah berkah, amin. Bule Apri. Iya sayang. Bule Mimin ya. Selamat malam, pripun kabarnya? Oh sehat selalu. Takono mbokmu gede kuwi pipisnya lancar ora? Lho kok saged pipise lancar napa mboten? Nek pipisnya lancar rak sehat ana. Oh alah, lha napa anyang-anyangan? Ya jenenge wong wedok usia wis pramenopause ki rak ya ngerti te. Rasa pipis ki lho tekan kamar mandi kadang wis entek ning dalan lho. Masalahe Mbak Mimin iki bal mis kram. Wis kram. Wis krame metune andong kok iki. Andong sak jarane dadi ngrusakke abrak. Diblerek kok bathuk tekan ngisor. Ngaturake lagu napa Mbak Niken? Mau wonten Lali janjine. Ya. Kadang-kadang BMC. Oke. Langsung Pak bayar apa Seno. ya, Nak? Langsung Wis mawon. wis bawa-bawa. Langsung meh monggo. Jumangkalah. Ngaturke Lali janjine monggo. Yo. Aus napane? Maksudnya kok carane mesin-mesin iki wis Oh, nggih. Iki pamundutane panitia. Kowe kon coba tekan dalan kono lho, Le. Ya Allah, Bren. Kalau wong biasane yo ning dalan. Aku nek terus yo nek mung nyamang tok nek terus astane iki kono sing kremet-kremet aku kuwi jen wong kuwi yo. Mesti nek dibetot. Dibetot Tidak dibetot. Mau wedok kok dibetot iki piye? Ya mudhuk ora.
Ora apa-apa. Ya. Yo, nduk niken. Ya, monggo. Golek mangsa. Janjan neko. Lah kono enek Pak Deku, Pak Deyanto karo Masku Mas Haris. Lah dhisik le ngeterke tetak kono aku isin to. Arep sok cantik ya lah. Lah neng kono ketok peteng lho, piraimu ketok kucem lho. Ya men, lah kowe nek ning nggon petengan nang ketok ayu lek. Aku nang peteng ayu nang padangan ya briwoke Wis kono arep nyedaki Pak Eko sapa Pak sinten? Alah, cedak ibu-ibu ayem ya jas nganggo hijab ngono ya lah. Sehat nggih Bu. Awet wong putra wayah, rezekine gangsan, benjang dados ahli swarga. Sansaya rukun kalih keluarganipun, guyub kalih tangganipun. Amin. Dicukupkan rezekinya. Asem pulur amin. Mbak niku mengki nek diculke tekan Eh lah nggih ndonga padha-padha sing Mas Iksan lah. Aku tak gawani apa le, cemilan apa le, ta bagus. Aku dhisik yang ngewangi sugihmu lho jaman semon. Aku meluke jatuh 75 jaman semon. Saiki wis alhamdulillah ya le saiki nggih. Kowe kan digawake cemilan karo Iksan. Ning ora saka produke Mas Iksan. Lha apa? Arep ditukokke ndeke Sanusi sik kowe. Apri kok senengane kok. Sapi. Rene ta jas. Lah ngapa lho Nek Lek? do pirsa nek Mimin karo Apri ki nek nang TV kan ayu kowe, kenyataane ayu sapa men beliau-beliau ki do biji tenanan. Aku cuma laku nek kowe ning pinggir dalan ki nek truk liwat terus katut iki. Ya Allah Pri, Iksan kayak duit 200 malah pakai wo. Le, anu buntutan 500 le. Lah nek sindan sindan 5 dhewe loro mah diparingi Pak Lurah 200. Wis diparingi ya Jek. Paringi Iksan 200 ya Allah. Sembah nuwun ya Lip, lumintu berkah, barokah tukon bobot tukon pilih selaris. Laris kok nggon kono. Lah iya. Iki dadi ben berkah. Iki apa jenenge ora didom. Heeh. Iki disumbangke kagem Karang Taruna. Nek mburu senenge dhewe ra ngontek. Karang Taruna nggon aku kono. Oh. Jenenge wong dregil ya meso. Lah kene sugih-sugih lho. Nah punten nggih Mbak Limbo kelayapan saking mriki soalnya pamirsa ingkang wonten mergi kathah saged mungkin ndak. Jarakipun anu Betul apa? Ayo anu dereng Pak Dul, goleki Pak Dul, jarake. Nggih. Halo Lek Pak Doel.
Pak Dul kuwi nanggono aku le jagongan 2 jam. Pikir ku ya tekan apa ya? Le nyang iki lho suwene ra umum. Gusti Allah, kowe kok ora gur wasis nggo agama tok. Bab dol tilu kok. Lah nek napa ngoten dinyang apa air mineral semene tuku semene ayune kaya ngene kok dinyangi. Apa ya? Oh biasane 20.000 ya wis ora baleke genah ayune kimplah-kimplake duduh gule ngono kok dinyang. Mbok anu Mbak, mbok kados tahun wingi mawon ngono. Niki regane wedak pun mundhak anu 20.000. Lah kok benten kalih kula Mbak Apri Mbak Mimin. Kenapa? Kula niku mboten matur kalih Pak Dul langsung dianu pun jenengan kula undhaki 2 yuta ngoten niku. Oh ya alhamdulillah. Kono wani ngeyele kok. Mereka mau angsal bebingah to Le saking Mas Iksan, Pak Lurah. Pujo tresnane didongake mugi-mugi panjang yuswa, murah rezeki, mboten lokak tambah kedak. Mugi-mugi benjang dados ahli swarga. Amin. Pak Dul mboten pengen minggah swarga. Munggah swarga dalane werna-werna lah nggih. Lah nggih. Kur wong dongake we para kok lah nggih lah. Wah dadak buka amplop. Sireng nggo nyumbang malah katut. Lho ketua panitia ya pekewo nek ngantek ra nyangoni bintang tamu mestine. Menapa lagunipun? Sik ya nduk niken. Aman. Iki gogroke ati tenan tak ngene iki. Mau padahal wis tak elem. Ya. Nek Mbak Apri iki alus. Nek sampean kan Brangasan. sampean ayu rak ngono. Lah tadi nek aku ngelem ki ya muga-muga kayak iki kan ana kurangane to Mas Iksan yo. Lah iki. Nah, nek iki aku ngeki iki berarti dianggap lunas. Wah, Tanggung jawab dianggap lho. lunas. Tanggung jawab lho kowe. Lunas Mas Iksan. Lunas. Jenenge halal bihalal ki sah karo sah-sahan ngono Mbak Mimin. Ayu, wis ayu, kenes. Wis apa-apa tetep apik jenengan. Fakta menyatakan, fakta membuktikan dan fakta berbicara. Ngono piye? Akad sah. Pak Dul, lah iki kok didomok ngukeh lho kok dianggap sah. Sing ketukan kula kan ya clear kok. Oh lah ya malah rembukan meneh. Alah, iki Apa aku tak mulih separuh harga ngono ya Pri? Kok iki sinden kok kaya rego cempe ya. Rego cempe mudhun kok. Bintang tamu kok Pak. Anu rego cempe mudhun niku Mbak Mimin ya. Alah. Ayo nduk niken. Ya nak. Oh, iki apa jenenge Pakmu gede iki lagi kanu karo Mbah Dul. Tawar menawar. Heeh. Lah ya wong Pak Dul, Mbak Apri ini gur menang ayu tok ning anu pinter jenengan wasis. Pinter mulah anu kata-kata pendermisan ini ku lho jenengan ngono kalti ngono. Lah ya mergo nyelekuti sik kuwi kok kowe iki. Ning boten kok Mbak Apri Mbak Mimin. Sakniki survei membuktikan sakniki penonton antarane Mbak Apri karo Mbak Mimin ki ayu pundi sing anu penonton. Lah nyono pirsa. Ya jenengan sing nyuwun pirsa. Kok nek jarani lampu. Para pamirsa Pandemen Budaya Ringgit Purwa antaripun Mbak Ayu Mbak Apri kali Mbak Mimin ki ayu pundi? Sing ngendika Ayu Mimin berarti memandang saya dengan mata batin. Nah, Oh, Mimin kae jane rayu ning nyenengke. Kae iso dadi madrasah. Kae kena nggo contoh sopan santun. Nek Apri kae ayu ning membosankan. Dadi kok sekilas kok ayu tapi cebleh ya nek Apri kae. Nek Min kae ora ayu tapi kok cedak no rasane ayem ngono lho. Lah kowe ayu nek nguyuh ya ngadeg apa. Lah aku nek lungguh klang serah lemah. Anu wirane lho klang serah lemah engko. Ngadeg karo nek rampung kok kejang. Piye? Kae ngono ngetus. Ditake do nikah ya. Mas Pak Eko ingkang pundi Pak Eko? Iki lho Pak Eko. Sebelah oh Pak Eko piye halus. Sugeng pitepangan Pak Eko. Hati-hati Pak. Jam tangan ali-ali Halus dompet. ya halus nggih. kelakon gogrok iku. Nggih Pak, kula niku ya ger wonge gemi setiti. Nah, pomon ngeten masyarakat kula dadi humas ngoten nggih patut. Dadi hansip iki patut. Kok dadak dirogoke wong mung pengin salaman kok lho. Nipun Badut tak nggih kewirangan nek Badut dudut kok ora diano.
berlomba-lomba dalam kebajikan. Ning mboten jatahe Kang Garwa lho, menika aja ngwawahi jatahe garwane lho, mungkin ndak kula. Lah mungkin nek jatahe garwane dikake kula ndak anu. Nah. Nek nganyelke mang buak teng imbar meniku, Pak. Ampun nabisi Pak Dul ki kok sing kok wong arep sedekah kok. Anu pun kajenge krenteke mriku kok. Anu sing mangewonan ae Mbak Mimin ngono kok. Lagune napa Pak Eko? Manut Pak Dul ki jeng miring napa? Lah wong Oh, Dek Apri olah. Sembah nuwun Pak Eko, berkah barokah nggih. Wong wedok lenjeh. Wong wedok lenjeh. Alah, wong ki nek atine Dasare mantan begenggek ya ngono kuwi ya diambung kok ngene. Sorry no aku. Dikono dhewe nek dicipik-cipik iki ya wegah no aku kok le. Men padha lenange kok. Alah. Wong ki nek seri, wong Sembah ki nek nuwun lho, Pak Eko. resik atine ya ngene iki lho, ra perlu Pak Eko lho. Langsung pinarak rene. Bodile kuwi kok Alah, telek. dintekke nduk niken. Jenengan ki ora mesake ponakane Pak Deyanto. Apri kabeh kok ditodong. Ya Pak Deku kok. Ayo, Nduk. Janjane kono Sampun Mbak Limbo Maksangi. Oh nggih, terima Wis ayo kasih. bali. Iki lho, Lali Le. janjine pamundhut saka WMC Mas Emo CS. Kowe mau mlebu rak dibantu Pak Hansi. Heeh. Saiki berterima kasih sik karo Pak Hansi. Bapak, terima kasih nggih Pak. Lha nyon sewu jenengan ki rawuh sik dhewe kok kondur ya mesti keri dhewe. Kadang kala nyon sewu ora ono sing gagas, tetep semangat nggih Pak. Gandeng panjenengan ibadah. sampun ibadah untuk masyarakat. Masyarakat ora duwe Panjenengan- imbalan apa-apa. Nggih, panjenengan angsal hadiah saking Mbak Ketang tresno kula Mimin. kalian panjenengan. Pak. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Nah, Wis. Karwane. dereng tahu Pak. Waduh. Kamu Walah. Jenengan pengen, Mbah? April, kok sembarang Mbah Kakung tawake aku. Saben Mbah Kakung ditawake aku. Lah Mbah- lenggananmu ra bangsane Mbah Ahmad, Mbah Harjo, Mbah Sastro. Lah nek kaya Aji ra ya wis emoh ro kowe. Nggih, menika ugi terima kasih matur sembah Nggih. nuwun kalian pinanipun Bapak-bapak Kapolsek Nggih. saking Jatinom, Bapak Dan Ramil saking Jatinom, ugi saking Muspika Kecamatan Jatinom sampun paring izin palilah. Ya. Mbah nuwun. Yo saiki gilirane Mbak Risa Hapsari kaya ngapa sepote diaturke. Mbak Lisa. Monggo Mas Wadi, monggo sepote, monggo dipun aturaken Mbak Risa Hapsari. Yo bermaju dalam melodi. Bareng-bareng ngambung Hamsit ki Mbak Mimin ketok ceria. Ceria, seger, jamu. Pon sing elek saka Bude Mimin aja dicontoh ya, Nduk. Mboten. Tetep unggah-ungguh adat ketimuran mergo sliramu kan putri asli. Dadi nyen sewu tetep kudu dikedepankan babakan kuwi nek Bude Mimin ngono sing elek aja dicontoh nek semangat juangnya boleh dicontoh Anjir, menginspirasi ngono ya wong ayu. Dadi iso anjir. dipilah-pilah ya, Nak. Ki Nduk sapa sih? Risa Nduk Lisa Hapsari. saking Lisa pundi? Hapsari. Saking Palur Karanganyar. Palur Karanganyar. Sinden Jumangkah niku saka kiblat Nom-nom. papat lima pancer. Ge ayu-ayu, Ayu-ayu. cilik-cilik wing-wing lho. Cilik-cilik. Jenengan nggih cilik ngenten iki resepe napa? Masak tadi? Enggak. Lho, kak dhewe kan padha wedoke, Oh. ya ra ta. Nek kondo wedok
fotomu Pripun? jaman kowe disunat kae tak share warga ngemplak. Jaman kowe disunat kae lho. Nang ngendi kae tak share iki lho buktine gur sak kutil kok. Enten buktine. Aku dhisik gur dikerik kunir kok. Apa kae nambani kadas. Beda cerita. Alah. Aturake lagu napa Mbak Risa? Nggih, ndek mau enten pamundutan saking WA. Nyuwun ninggal Katresna. Oh ninggal Katresna. Mugi menika wonten pamundhut saking Semarang Bapak Warsito ngersakake kesayangan. Oh mangke dicasi. Nggih, Dangdut ingkang mripta panjenenganipun Bapak Ki Bagong Darmono. Oh nggih. Ya, ninggal katresnan kan, Nduk? Ya ninggal Katresna. Ayo, monggo rentang-rentang. Ya. Yo. Nganggo mic sing ora nganggo kabel iki yo ninggal banter. katresnan. Wah, mah buka aplikasi ijo. Lah niki kegiatane ngenten iki. Ya. Yo, kaya ngapa diaturke ninggal Katresnan. Monggo dados. Iya wong enek tontonan. Oh lah nggih. Senajan bintang tamu nek Apri Mimin. Nggih, sing apa? Bahainya itu loh. Sing siji 6. Heh? Sing siji 6. Sing sijine? Sing siji wis uzur. Aku orang ngomong ngono kuwi lho. Oh alah. Coba iki dongane. Iya. Mbak Mimin iki sementing dongane barokahe, pengestune. Amin. Karep kula niku iki nek arep mangkat nyinden rasah nimpal kula iki. Oh anu mesti nimpal lah ya aku. Ayo Nduk. Ya. Aja lali Oh
Ya, Nduk. Aja lali Terima kasih matur sembah nuwun. Ya. Kasih wonten kalih. Nggih, nomor kalih menika. Sing dereng sowan kasih wonten Dik Agnes kalih Dik Dina. Ya, iki wayahe wis irama Melayu dangdut. Oh, dangdut. Kalau kowe nang ngertake kesayangan. Nggih, monggo Mbak Agnes monggo kula aturi jumeneng ya sepote Mas Wati berpadu dalam melodi. Yo. Sinden nyanyi. Sugeng enjing do Agnes. Nggih. Nggih. Enjing ya jam 1:30 kok. Apa ya? Nggih, Ra krasa nyambut gawe seneng atine iku ra krasa. Kalih wara-wara menika Mbak Limbuk Macangi. Nggih. Dateng warga Ngemplak Glagah. Saksikanlah pagelaran wayang kulit dengan dalang putri dan sinden 70 semuanya putri dan yogonya putri semua sinden Klaten tanggal 27 April di RSPD Klaten dalam rangka Hari Kartini. Jadi sing nabuh putri, Dalangnya ya putri, sindene ya putri kabeh. iki sing nabuh ki ya para-para pesinden. Para pesinden, sinden Klaten. Presiden Klaten menika dipun singkat napa, Mbak? Silat. Silat Klaten. Sinden Klaten. Hebat. Ayu-ayu kabeh ya Nduk Agnes bareng iki sesuk ya sinden wonten RSPD. Lah kok kowe ra nabuh ae ta, Lek? Ora wedok. Lah kan kowe yoga macak sinden. Kemarin saksikan kehebohannya. Mbak Aman, Mbak Mimin ki seksi ubet tok. Ubet tok. Ubet Ning aku pitados silat niku tenan kok nganggri latihan nggawa snack dhewe apa-apa nggawa dhewe dan guyub rukune hebat tenan. Jenjing meneng mboten wonten pambengan adi tenggani lho Pak kersane Wah, cari nggih lho. semangat. Jeng le dodol jamu ten RPD sinten nek mboten. Nggih, lagune kesayangan. Napa? Nggih. Ya, maka iki ngripta pepundhenku saka Juwiring. Roko Mas Ki Bagong Darmono. Men diwangi Mbak Apri. Ya, monggo. Ya, diaturke. Kanggo bawa sik, ayo Agnes. Pamundhut saka panjenenganipun Pak Bapak Warsito. Warsito saking Sungaran. Aku ra ngemes ning atiku. Curiku rasane apa wis ana Lanang. Isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Kesayangan. Yo. Masih bersama cantiknya kota Klaten ini nonggo ini. Elek. Mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawatemu
Wahadi. Terima kasih ya kesayangan wis diaturke. Iki ngripta panjenenganipun Bapak Ki Bagong Darmono saking Kelampen sarjana hukum. Ya dalang kondang. Rayinipun Pak Anom Surapa. Ya, saiki gilirane Mbak Dina liya kaya ngapa diaturke monggo jumeneng Mbak yo sepote berpacu dalam halo di yu. Ya, yo. Monggo aja. Bakul. Masmu. Ini di streaming loh ini. Kakaknya. Kakang kok ora melu, kakang. Iki bakul. Oh, sik bakul. Ki ngatur siapa, Nduk? Kusuma Wijaya mawon. Bakul es teler. Kusuma Wijaya Mas Wahadi. Kusuma Wijaya Mas Wahadi. Nggih. Kusuma Wijaya monggo ya kucine C Mas. Kaya mudeng-mudeng wae. Udu mawar bodas lho. Yo. Dengan bersama Keduk Dina. Nih,
terima kasih Nduk Dina. Sampun sini sedaya sampun paraden. Keparipun tes pundi Mbak Limbo Mas? Ya kembali ke laptop. Oh iya. Walah. Kembali ke laptop. Ya Mbak Vina Justina kayak Yo, ngopo. Mbak Vina Justina. Ayo.